Para pemirsa, tanaman sekar tapak doro mujudakan salah setunggaling tanaman usodo. Nanging, wonten setunggal malih, tanaman tapak doro jenis pasren utawi asring kasebat vinca, ingkang dipun remeni jalaran sekaripun maneka werni. Nindakaken budidaya tanaman sekar tapak dara utawi ingkang kasebat vinca, dados salah setunggaling kridha ingkang dipunpilih dening Rian saking Krebet Mangun Jiwa Kasihan Bantul minangka setunggaling usaha kangge nyekapi kabetahan Bali Griya. Ing wekdal sakmenika piyambakipun nembe mekaraken selangkung jenis tanaman vinca impor. Rian pratilakaken bilih budidaya tanaman tapak doro menika dipunpilih jalaran kejawi kasebat minangka tanaman obat ugi awujud tanaman pasren ingkang sekaripun katon indah menawi dipuntingali. Menopo malih sekar tapak doro menika kathah pilihan werninipun wonten ingkang werni abrit, pethak, ungu lan jambon, ugi wonten saperangan werni ingkang kalem lan gradasi. Bab pinunjul sanesipun tanaman tapak doro menika gampil nyekar, mboten angel anggenipun ngrimat lan gadah bobot ekonomis. Usaha budidaya tanaman vinca utawi tapak doro menika kangge ngladosi pesenan para sutresna tanaman pasren ingkang saya dangu tan saya kathah. Tanenipun kan saking biji niku mangke dipanen nek pun pun dipanen niku di PP mangke nek pun meletak-meletak niku disortiri sing sae mangke guys ditanem niku. Di panene niku sekitar 3 bulan. 3 bulanan niku. Lah nek urip ngeten iki ling ngopeni napa mawon? Nggih, ngopeni niku pupuknya satu minggu kalih ping kalih Pak niku. Nek dina apa, Pak? Pupuknya kan nggih ABM kali NPK, Pak. Kejawi dipun siram lan dipun rabuk, tanaman tapak doro alit kedah dipun rempeli kanthi tujuan supados tuwaipun saged ngrembuyung lan boten inggil. Sawetawis sesakit tanaman ingkang asring reboso inggih menika kutu pethak lan prayoginipun kedah dipun sukani obat kanthi ajeg. Saking saperangan jenis werni sekar tapak doro, ingkang gadah regi inggil inggih menika jenis gradasi kadosto mandarin oren utawi mandor, nirvana, lana summer sakura. Tigang jenis menika dipun aosi 50.000 saben setunggal polybag lan 150.000 ingkang sampun ageng lan ngrembuyung. Sawetawis ingkang jenis sanesipun regi winih disate saking gangsal 11.000 saben sak polybagipun.